Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah dina iki? Apik? Alhamdulillah, muga-muga padha sehat kabeh ya. Mulai dina iki bocah-bocah ketemu Buyana ing sinau bareng basa Jawa. Sadurunge sinau, monggo kita bareng-bareng maca donga sinau. Bismillahirrohmanirrohim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Dino iki kita bakal sinau piwulang siji, yaiku tentang welas asih marang kewan lan tetuwuhan. Sadurunge dimulai, Buyana wacakno tujuan pembelajaran dino iki yo. Sakwise mempelajari materi iki, siswa diharapkan mampu mengidentifikasi unsur-unsur teks cerita lan mengidentifikasi pokok-pokok teks cerita. Bahasan sing pertama yaiku kewan. Kewan iku dibagi ana loro. Sing pertama yaiku kewan jinak utawa ingon-ingon. Contone yaiku kucing, ayam, bebek, lan sapanunggale. Sing keloro yaiku kewan buas utawa galak. Contone yaiku singa, macan, ula, lan sapanunggale ya. Selanjutnya yaiku ana tetuwuhan. Tetuwuhan iki lek bahasa Indonesia niku tumbuhan. Contone tetuwuhan iku ana wit-witan, suket, kembang lan sapanunggale. Iku contone tetuwuhan. Saiki apa sih gunane welas asih marang kewan lan tetuwuhan iku? Sing pertama yaiku mujudake ciptaane Gusti Allah. Sing keloro kanggo nyukupi kebutuhane menungso. Sing ketelu butuhake ngayoman atau membutuhkan perlindungan. Sing kepapat carane nresnani kewan yaiku sarana ngopeni lan menehi pakan kanthi becik. Cara mencintai binatang adalah dengan merawat dan memberi makan dengan baik. Sing kelima yaiku carane nresnani tetuwuhan yaiku sarana ngopeni lan ngupakara kanthi becik. Cara mencintai tumbuhan adalah dengan merawat dan mengelolanya dengan baik. Nah, saiki Buyana jelasno unsur-unsur cerita sing ana ing LKS halaman 5 ya. Unsur-unsur teks cerita yaiku unsur-unsur sing bisa nyengkuyung utawa mendukung anane teks cerita. Sing pertama tema. Tema yaiku inti pokok utawa punjere cerita. Dasar cerita itulah yang menjadi pusat ide. Sing kepindo yaiku paraga. Yaiku wong sing meragakake cerita. Sing ketelu yaiku latar. Latar iki dibagi dadi telu yaiku latar papan yaiku panggonan kedadeane cerita. Latar wektu yaiku kapan kedadeane cerita utawi kapan terjadinya cerita tersebut. Sing ketelu yaiku latar suasana yaiku keterangan kang nyebutke kepriye suasana kang dilakoni paraga. Sing kepapat yaiku amanat. Pesen utawa tulodo becik sing bisa dijupuk saka isine cerita. Pesan yang bisa diambil dari sebuah teks cerita. Selanjutnya yaiku pokok pikiran cerita. Pokok pikiran cerita niku ana loro. Sing pertama ukara utama utawa kalimat utama.
Ukara utama ngemot gagasan pokok sajroning cerita. Ukara iki ana ing wiwitan utawa pungkasan saben paragraf. Sing kapindho yaiku ukara panjelas utawa kalimat penjelas. Ukara penjelas ngemot gagasan penjelas kang nyengkuyung ukara utama lan duwe ancas njelasake. Kalimat penjelas itu memuat gagasan penjelas yang mendukung kalimat utama dan mempunyai tujuan untuk menjelaskan. Saiki wacawan kang titi cerita sing ana ing LKS halaman 5 ya. Ayo diwaca bareng-bareng. Dolan ing Batu Skritzu. Ing dina Senin, wayah pari sekolah, Dini lan kaluwarga dolan menyang kebun binatang Batu Skritzu sing ana ing kutha Batu, Jawa Timur. Batu Skritzu iki bagian saka Jatimpak 2. Sakwise teka kebun binatang, Dini banjur tuku tiket lan mubeng-mubeng ana ing Batu Skritzu. Dini lan keluarga milih Batu Skritzu amarga ing Batu Skritzu iku ana kewan jangkep sing asale saka Asia lan Afrika. Ing kono Dini lan keluarga ndeleng maneka kewan. Ana beruang lagi turu. Dini uga ndeleng ula. Ana ula king cobra, ula piton lan liya-liyane. Kejaba beruang lan ula, uga akeh satwa kang dilindungi kayata komodo, penyu, manuk merak lan manuk cendrawasih. Ing kono uga bajul, kuda nil, gajah, unta, maneka jenis kethek lan isih akeh maneh. Ing kono Dini uga ndeleng maneka jenis iwak laut kayata hiu lan ana iwak air tawar paling gedhe ing donya, yaiku iwak arapaimo. Ing kono Dini nglewati kandang jaran lan numpak jaran. Sakwise iku Dini nglewati kandang macan, jaguar lan singa. Nalika kesel mubeng-mubeng, Dini lan keluarga banjur ngaso ing kantin. Sakwise ngaso, Dini lan keluarga nglanjutake mubeng-mubeng maneh ing Fantasyland sing isine maneka wahana, dolanan lan kolam renang. Atine Dini seneng ing Batu Skritzu kuwi pancen nyenengake. Ing kono Dini dadi ngerti maneka kewan lan jenis kewan sing dilindungi amarga arep punah. Mulane awake dhewe kudu duwe rasa tresna kanthi ora mburu ing alam bebas, uga njaga lan nglestarikake kewan-kewan iku supaya ora punah. Ora krasa wis awan lan wis rampung anggone Dini mubeng-mubeng ing Batu Skritzu iki. Dumadakan wetenge Dini ngelih. Dini maem dhisik sadurunge mulih menyang omah. Sakwise mangan, Dini lan keluarga banjur mulih. Nah, sakwise kalian maca wacanan iku mau, coba saiki wangsulana pitakon ing ngisor iki ya. Nomor 1. Ana ing ngendi Batu Skritzu kuwi? Batu Skritzu kuwi ana ing Kutha Batu, Jawa Timur. Nomor 2. Sebutno 4 wae kewan sing ana ing Batu Skritzu. Kewan sing ana ing Batu Skritzu yaiku beruang, ula, penyu lan gajah. Nomor 3. Jeneng iwak air tawar sing paling gedhe ing donya yaiku iwak air tawar sing paling gedhe ing donya yaiku iwak arapaimo. Nomor 4. Sebutno 3 wae jeneng kewan sing dilindungi. Kewan sing dilindungi yaiku komodo, penyu, lan manuk merak. Nomor 5. Apa sing kudu ditindakake supaya kewan ora punah?
yaiku ora mburu ing alam bebas, uga njaga lan nglestarikake kewan-kewan. Nah, saiki ana tugas nggih. Wangsulana pitakon sing ana ing LKS halaman 7 bagian 1 lan 2. Digarap ing buku tulis, banjur lek wis rampung difoto lan dikirim nang Bu Yana nggih. Mugi-mugi barokah lan manfaat ilmune. Amin. Aja lali, tetap semangat lan jaga kesehatan. Bu Yana ucapkan, cekap semanten, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.